Yanti Arisa. Spesial buat semuanya. Kowe pancen ayu Ayo mas. yen guyu kowe nyenengke aku lambene sikar jambe tak sawang-sawang tambah ayune aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. kembang desa asli saka desa sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. ketimbang kalu sumi pancen ayu Pancen ayu. kembang desa asli warna biru sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sedikit ketimbang palu ayo deh Apa mas kowe pancen tresno. Atiku iki isih ragu-ragu. mosok ragu-ragu Pancen tresno. Jabatan pancor marang wong tuaku. kok bengi nduk cekake tak lamar jam 1 Duta Production. Dek, aku naksir kowe apa kowe dek wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku dek aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku sumi-sumi pancen ayu Pancen ayu. kembang desa saka ndayakan kene sumi-sumi pancen ayu wan sumpah kedu ketiban kuku sumi-sumi ayu kembang desa asli warna biru sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku sira Apa mas kowe pancen tresno. Atiku iki isih ragu-ragu. mosok ragu-ragu Pancen tresno. Jabatan pancor marang wong kok bengi tak lamar lho jam 1 cekake
Sumi-sumi sudah. Di mana Karang Taruna?